sampun tresno saestu kalian pun Bagong kok Prabu panjenengan mentolo mejahi dhateng pun Bagong. Kula sampun merapros kula badhe ndherek pejah kula badhe nglampos diri kok Prabu. Ya Ratu. Ya Ratu. Kula wonten maring dawuh. Aja kuwatir. Sing gedhe pangapuramu ya Yayi Ratu. Yen Bagong wis tak tugel gulune. Batobet. Kula mboten saged gesang mlai mboten kaliyan Bagong kok Prabu. Kuwi tenan. Iki saestu. Lihatlah. Batu-batu, piyai kok senengannya gawe kuwatir lho. Gawe kuwatir, hi, tak jiti kabeh. Batu-batu, gumun aku. Yang ngatasnya wis kuwatir, penjenengan tak kira nek seduh apa piye. Lah kok penjenengan cah tadi bolo dewa? Iso. Batu-batu, wan gumun ke, tak jiti, hi. Rada-rana. Tak apa tu, pak mau mengko, tenan, mengko tenan lagi, iya. Aduh, tangannya mana tangannya, meniko. Manine menggon tangan be, manine menggon tangan ko. Aku naik ngambung kowe iso hilang dasmu. Pianjo kalau hilang ke lo. Tenan. Wah, senengane iki mbeda rasa lho. Nanti bayang aku sing werna-werna. Wah. Mbok benjang siram. Ngapa ta? Keringetipun ngantos mangaten menika nek dicedhaki mak sentup. Wong seneng ki mambu ra ketok mambu. Wong seneng ki apa wujude ditresnani? Batobat inggih. Kula lapi. Batobat piye? Ki longgon cengel barang. Piye cengele kaya cengele abis. Cengel kok kelawu. Al-Fatihah tujuh kisino Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Jenemani runut diambah baragi wigati ning pasiwakan. Menuping sampun paduka dawuhaken badhikulo candhi nggo jimat Gusti kulo semban kulo ing Ngastina Kanjeng Koko Prabu Duryudana. Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Ingkang rai Ngastina ngaturaken pasegan panorami kunjuk sandhap wada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura, Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisane ngumpul wayah tur jagat Pati Indra Jala Dewaku. Yayi kula tampi asung mambakenipun Yayi Prabu ingkang rumentah dhateng Raka Para ing Mandura. Saestu akarya bombong raos ing manahipun ing Raka ing Mandura. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngastina. Yayi Prabu Duryudana. Kula jancang bujaing weni dumawaing wijang rumekerting werdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanan. Boten langkung kasengke cak nuhun kanjeng kandika lenggah Koko Prabu. Nggih, sampun boten kirang mayo kiwisanipun ing Raka ing Mandura. Wonten ing Datula ya negari Ngastina dinten sak mangke menika Yayi. Soho sewu kalapatanipun ingkang rayi tadhah wadana. Dene kula wantun hambuyungi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing ngriki lenggan sak mangke. Upamya ing sak mangke kula diambah barake wigatining pasewakan mboten lega raos ing manahipun ingkang rayi. Menawi dereng wonten miyos ing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng wah ngluberna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayi ing Ngastina pun Duryudana. Anggenipun ingkang rayi wantun sumalana cumalan hamba yangi dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi
kula wonten timbalan. Mesinipun sampun ngantos kawiyos sing pangandikan ing mekaten menika kula wau jernyak saknyatanipun ingkang raka ing Mandura sinambiran kewajiban minangka dados pengayomanipun kadang-kadang kula para soto Kurawa. Mila sampun ngantos katimbalan ing wanciri nunadyan katimbalan ing wanciratri ing ngroko mboten badhe suwala. Tebih saking negari Mandura mboten wonten ing gumana musik salebeting manahipun ing ngroko kejawi namung ing galo kula nampi sabdo utama paduka Yayi Prabu. Gandeng sak mangke ing ngroko sampun kepareng sowan. Yayi tumuntun kababarna. Wonten wigatos menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ing benih kelaradat ingkang sampun ngempalaken sangganing para sepuh. Ngempalaken sangganing para punggawa nayaka negari Ngastina menawi kepareng kawedharing kathah tumuntun kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana miwang nayaka monggo kula dhiraken manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang raka ing Mandura Yayi Prabu Ngastina Yayi Prabu Duryudana Hendra ingkang puswita kasilring samirana mri om saka Om ngas kandanyo Maweh raras renaning driya om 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 wonten timbalan Yayi. Estunipun lingsem anggen kula badhe punjo atur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Jalaran anggen kula nglepaken sangganing para sepuh menika mboten badhe ngrembak babakan negari Ngastina. Duwin mboten badhe ngrembak babakan kanalindranipun ingkang rayi Putri Yudana. Namung anggen kula mlempaken sangganing para sepuh menika kula wau. Kula badhe ngrembak kawontenanipun Duryudana ingga wonten sambung rapatipun kalawan Yayi Ratu Banowati jagat wasisaning Bathara Yayi. Mesinipun paduka mboten sisah ngawontenaken pasiwakan ingkang satemah sangganing para sepuh para punggawa nayaka andher madaning dhatur negari Ngastina. Jernyatanipun menika perkawis kula warga perkawis bebrayanipun paduka Yayi Prabu dhateng kadang kula Yayi Ratu Banowati. Upami mbetahaken ing ngroko ing Mandura tumunten kula katimbalana pepanggihan catur netra menika langkung prayogi. Nanging gandheng samukawis menika sampun kelajeng tuwin sampun kelampah. Awon menapa menawi tumunten paduka amedharaken menapa ta ing kelampah ing magepokan kalian Yayi Ratu Banowati. Mbok menawi sak mangke sanggering para sepuh saged angenteng-entengaken penggali paduka Yayi Prabu Ngastina. Kula Prabu kasinggihan mekaten. Apan menika ing dados pengajaping manah kula. Sampun wonten setunggal candra langkung sekedhik. Kula menika gadhahi raos sewah-ewahan madaning kula warga negari Ngastina. Yayi Ratu Banowati sanget-sanget
anggenipun hangias dhateng ing kembut rayipun Duryudana. Yai Ratu Banawati sangat-sangat anggenipun hangilani dhateng Nalindra Ngastina. Jernyatanipun Yai Ratu Banawati menika sampun winengku garwa dening ing rayipun Duryudana. Nanging kula matur sampun wonten setunggal candra langkung sekedhik etang kelenggan sak mangke menika. Semunipun Yai Ratu Banawati anggenipun ngladosi dhateng ing rayi menika boten lair tumusring batos. Anggenipun ladosi dhateng ing rayi putri Yudana menika boten kandhas dumugi ing batos. Kula saged ngraosaken inggih ngladosi bab samukawisipun jernyatanipun kula menika Nalindra. Tur nyatanipun Yai Ratu Banawati menika kapernah sisianipun ingkang rayi putri Yudana boten ngemungaken kasaranipun anggenipun ladosi sak tataning priya lan wanita anggenipun kula ngajab karonse boten atipun ladosi kanthi lair dumugi ing batos. Langkung-langkung ladosi anggen kula angrasuk busana miwah anggenipun ingkang rayi badhe mapan nendra tuwin dahar miwah ngunjuk. Semunipun namung kandhek wonten ing lair kasaranipun anggenipun ladosi dhateng ing rayipun Duryudana menika tumrapipun tiyang Karang Pradesan sesebatanipun gelem-gelem ora-ora. Ora Bu Paduka Wresa, bilih kula menika sanget anggenipun tresna lawan Yai Ratu Banawati ngantos kula sumpah prasetyo nadyan kula menika Nalindra kula badhe anulat dhateng Paduka Kanjeng Prabu. Kula mboten badhe gadhahi garwa malih kejawi namung Yai Ratu Banawati menika dados pratandha agenging tresna kula kaliyan pun Yai Ratu ewadene piwarsipun kados mekaten. Kula Prabu menawi ngantos kedangun lampan ingkang kula sandang wonten salebeting kedhaton menawi kula menika ngantos tebih kaliyan Yai Ratu Banawati agengipun menawi kula menika ngantos pisah kaliyan Yai Ratu Banawati bebasan pepes bayu kang tapis kula mboten gadahi kegiatan menapa-menapa adek kula minangka dados Nalindra wonten negari Ngastina menika bebasan sarah mungguing lautan wastra lungset mungguing sambiran. Kula Prabu jagat wasisaning kubotor wayap turu jagat kula nuwun pangapunten Yai. Sewu-sewu kalepatanipun ing Raka Tadah Wadana menawi ngantos kula wonten pandangan utawi atur ingkang kula kunjukaken dhateng Paduka Yai Prabu. Paduka Wanjengku Prabu bari paring-paring dhawuh menapa? Kamontranipun ingkang rayi kados mekaten menika tumrap kula mbok menawi kecocok manahipun Yai Ratu Banawati. Tuwin wonten panyendhu, tuwin panyajat, wonten pangandikanipun Paduka Yai Prabu Duryudana ingkang sanget damel sakit manahipun ingkang garwa wekasan. Anggenipun lati dhateng Paduka Yai Prabu menika mboten kandhas dumugi ing batos namung dumugi ing lair. Krana menapa Yai? Tumrap kula penggalipun piantun estri menika nuwun sewu benten kalian piyai kakung. Ujaripun para sepuh kaki-kaki semenyebataken wong wadon menika menawi wis ketaton menika tulun sewu tatune bakal digawa mati. Mangsa kala iso lali nanging nuwun sewu menawi kemutan tumunten grantes manahipun wekasan gadahi raos gething keburu sengit dhateng guru lakinipun menika nuwun sewu pambeganipun wanita menika ngaten atine ringkih atine alus. Mbok menawi Paduka Yai Prabu ngemut-emut wontena paduka paring dawuh menapa dhateng ingkang rayipun Banawati saengga handatosaken tatu penggalipun ingkang garwaipun Yai Ratu Banawati. Kula Prabu wonten dawuh kula menika tresnanipun bebasan jagat Ngastina menika kula kawonaken menawi kula katanding kaliyan pun Yai Ratu Banawati. Upami negari Ngastina menika kedah wal saking tanganipun Duryudana kula sagah nglampahi wadon kula aja nganti pisah karo Banawati menika ageng ing tresna kula. Mila pendak-pendak kula paring dawuh dhateng Yai Ratu Banawati menika sanget anggen kula ngatos-atos sampun ngantos nyocok dhateng penggalipun ke Yai Ratu Banawati. Oh Prabu wilatala lajeng perkawis menapa? Nuwun sewu menawi kula aturaken wonten ing mriki menika mangke saru menapa Paduka Yai Prabu kula nyuwun pangapunten
sampun radi kirang sentoso. Wordinipun kados pundi? Kula mboten badhe angun ceki langkung cetha. Kula namung badhe munjuk atur menawa Yai Prabu sampun radi kirang sentoso ing babakan ulah kridaning priya lan wanita. Gusti Prabu. Kula trinyawang dhateng kula persasat sedalu kaping 17 kula menika tasih saga. Sabab tumrap kula pinten-pinten perkawis ing ngandamel gureh madyaning bebrayan menika wonten pinten-pinten bab. Lah iki ngaten paman sengguni. Leres, leres nggih. Kula nuwun sewu. Kula menika sampun sepuh kemawon sampun ngantos kula menika cungkrah kalian semah kula menika kula budidaya. Pendak-pendak wonten pangandikan saking rencang-rencang iki apik, iki jos. Menika tentu kula pendhet. Amargi sampun ngantos kula menika damel cuwanipun inggih menika lari griya nggih. Lah menika. Nggih, namung nyatanipun perkawis menika ugi mboten Kakang Prabu. Kakang Durna piye? Mbok ya usul paring pangandikan Kakang Durna, kok ketoke rumah tangga kula wargane Kakang Durna kuwi katon le ora ana masalah sithik-sithik. Oh. Dek Pate. Pripun? Nek perkara bebrayan kula mboten tumut-tumut. Kok ora melu-melu? Lho, merga kula niku beda karo kanca-kanca kula, beda karo sanak kadang kula. Kanca-kanca kula padha duwe urip sing kepenak, duwe urip sing apik, terus ya padha jejere. Padha jejere tegese padha ing antaraning menungsa karo menungsa. Nggih. Saniki kula kok sampean takon kula niku padha karo sampean mirang-mirangi kali kula. Nggih. Wong bojo kula ora iso muni-muni. Bojo kula ora iso protes. Nggih. Ngoten nggih Kakang Durna. Namung wis semanten menawa kula mlayu kula dipun suwuni pemanggih, nuwun sewu. Menapa to sababipun dene bale wisma menika saged goyah? Utawi bale wisma menika saged geger menika dipun sababaken antawisipun pria lan wanita menika kala wau mboten sayuk, tuwin mboten rukun. Mboten sayuk, mboten rukun. Upami setunggal kula menika mestani nalika dhaupipun nuwun sewu anak Prabu Duryudana kaliyan pun Dewi Banowati menika kala wau sarana kapeksa menika mboten badhe kelampah jer sami-sami nggadahi raos tresna saengga saged gesang bebrayan mukti kami bawa Nyakrawati wonten garing Stina menika nggih mboten badhe kula aturaken ing ngangka kalih apa to sababe wong mangun bebrayan iso pecah sabab nuwun sewu sing lanang ora iso menehi kaya karo sing wedok menika nggih mboten badhe kula aturaken jer paduka anak Prabu Ngastina menika Nalindragong Binathara sugih bondo bandu mboten badhe kelampah menawi anak Prabu Duryudana menika mboten saged maringi kaya lair dhateng pun Dewi Banowati saengga dadosaken Dewi Banowati cuwa penggalipun menika mboten badhe kelampah lan mokal kedadosanipun. Nggih Kakang Durna leres. Kakang Durna, nah ingkang angka 3 leres ngendikanipun anak Prabu Duryudana menika kala wau utawi pengendalipun anak Prabu Baladewa bilih nuwun sewu gegereng bale wisma menika dipun sababaken dene salah setunggalipun mboten saged leladi dhateng setunggalipun kanthi lair batos tegesipun ingkang priya mboten saged ngaturaken jatining pemarem dhateng ingkang putri semanten ugi ingkang putri mboten saged ngaturaken jatining pemarem dhateng ingkang priya menika saged dados jalaran pecahing tiyang mangun bebrayan Dik Pate. Ngoten nggih Kakang nggih. Sing lanang ora patiya sentosa, semoga sing wedok ya ming begegek meneng wae. Menika ugi saged dados jalaran goreng tiyang bebrayan. Ngoten nggih Kakang nggih. Ingkang salajengipun dipun sababaken nuwun sewu ingkang kakung menika mboten saged ngupakara dhateng badanipun ateges sing lanang kelemon. Utawa kuru banget lan sak piturute. Nggih, nggih. Tandun nuwun sewu, tiyang bebrayan menika kedah saged ngenaki dhateng sesaminipun, tegesipun ngenaki dhateng pawestri tuwin kakungipun, sing wedok ya pintero ngadi busana ngadi salira, sing semono sing lanang ya kudu pintero ngadi busana ngadi salira. Mekaten menika saged dados sarana kencenging tiyang bebrayan boten saged pecah krana sabab menapa kemawon. Nggih. Nek sing lanang lemu, terus sing wedok nyawang sing lanang ora gelem. Sing wedok sing nyawang lanang ora wegah mergo glombrot awake, turu tau adus. Sapa gelem wong wedok nyawang kaya ngono?
Mongko nang jaba akeh wong lanang sing padha resik-resik lan apik-apik. Lah, menika dados sarana gek sing wedok imane ora kuat, gampang kegoda. Ngoten nggih, Kakang. Iku iso dadi jalanan rusaking wong bebrayan. Semantul nggih. Sewalekipun kosok wangsulipun. Nggih. Sing wedok ora iso ngopo karo awak. Saya lemu, saya lemu. Mula ora jeneng muka. Sing lanang ning jaba terus ramban-ramban mrana-mrana. Nggih. Ngaten nggih, Kakang. Mula kabeh niku kudu sak tundha, sak bilik-bilik tegese sak traju, sak bobot. Ampun menang-menangan dhewe. Aja dumeh wong wis mangun bebrayan terus duwe pedoman aku ngene wae ora apa-apa. Aku kaya ngene wae ra ya ora bakal bojoku ora bakal piye-piye. Oh, salah menika Dipati, salah. Mergi wonten Jawi menika godha kathah sanget. Nggih. Ngaten. Menika saged ugi kelampah. Anak Prabu Duryudana saya lemu kados mangaten menika. Monggo Dewi Banawati nuwun sewu. Abdi ngesti ta menika ngatah ingkang. Bagus-bagus tur dasare sentosa. Loh, menika mboten badhe anu lho, mboten aneh lho. Ing atasipun juragan kok kepencut karo abdi menika pirang-pirang lho. Menika pirang-pirang? Nggih. Mila kedang atos-atos lho, nggih, kedang atos-atos. Jer menika perkawis sing mboten enteng nadyan namung perkawis sakados mekaten menika nanging tumrap kula menika wigati paduka inggih kedah ngadi busana ngadi sarira paduka kedah tansah waras utawi saras lahir batosipun menika wigatos nggih matur sembah nuwun bawa Durna namung sak mangke kula piyambak mboten mangertos jernyatanipun tumrap kula menika peparing mboten kirang-kirang kalian pun Yai Ratu Banawati Yai sampeyan ngaten. Nuwun sewu, tinimbang bebecer dateng rasa sastra wirang ingkang tan bangkit pinambeng, sak mangke saya dangu tan wandi. Perkawisipun Yai Prabu Duryudana menika badhe malimbar dumugi sak jawining rangkah negari Ngastina. Langkung mrayogi menawi paduka Yai Prabu tumunten sak mangke ananting dateng ingkang rayipun Banawati. Yai Ratu Banawati dipun dangu. Menapa to sababipun dening gadahi sloga ingkang kados mekaten? Upami paduka Yai Prabu gadahi kelepatan kedahipun paduka kedah saged nyuwun mangapunten dhateng ingkang rayipun Yai Ratu Banawati. Ewa semanten menawi sak mangke panci wonten atur ingkang lerekipun wonten sambung senengipun kalian katresnan. Paduka Yai Prabu kedah nelenggono jer tumrap kula tresna menika uruping jiwa ingkang suci. Menika mboten sagedipun suwun, menika mboten sagedipun tolak. Menika namit sagedipun namung dipun tambi. Nggih. Tegesipun kados pundi? Upami ya, Yai Ratu Banawati sampun mboten tresna kaliyan paduka Yai Prabu, kedahipun Yai Prabu kedah ngelenggono. Upami ya Yai Ratu Banawati menika sampun suda katresnanipun, paduka kedah ngelenggono lan wiwit amupuk raos tresna ingkang langkung ageng saengga tresnanipun Yai Ratu Banawati wangsul kados wingi uni, Yai. Nanging upami ya sakmangke wonten aturipun Yai Ratu Banawati. Menawi Yai Ratu Banawati sampun boten tresna kaliyan paduka Yai Prabu, panjenengan kedah ngelenggono. Kedah ngelenggono. Jalaran sampun laturaken ngajeng. Tresna menika boten gawean menungso. Ning tresna menika gaweane sing gawe urip, Yai. Sidhem jroning pasewakan wadyagung tanpa sabab. Ong kaprapan dening Sang Nalendra Tama mangu-mangu mangon klerwu sing duka cipta werputi mandana raras ing hong hong bingung bingung kengang-langan penggaling Sang Wata Prabu Duryudana nalika semanten emut lampun ajengipun tresna karo paningking garwa nenggah Dyah Ayu Banawati parandene kata-kata pangandikaning nata ing mandura Prabu Baladewa karya kagiyat jroning driya wekasan legeg datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinokarto tugu papan kang manggon Sinokarto rinenggo-renggo nglenggahi kanyut pinangka wadu kanyut jarwan ganten wadu jarwan ngecona durung abang durung manding dasaring pertolo
kasaru pelajaripun abdi. Abdi Taman Negari yang ngestino abdi Taman Kadileng-leng. Lumajar, lumajar kapian dengan tatur kaget noto yang ngatur Prabu Duryudana. Tobat, tobat. Kula ingkang sowan sinuwun ngaturaken panjenengan. Iki kok geseh karo suarane mau. Suarane iki renyah apik bareng metu kok. Tuwek arep modar kaya ngene. Mbah. Nyuwun sewu kula mbeta radio sinuwun. Yo. Ora dadi ngopo. Sing bungok-bungok mau sapa? Radio. Dudu kowe sanes. Mban kok senengane barang wis usum HP kok nek ndi-ndi gawa radio. Ono apa mlayu-mlayu. Ngaturaken kanthi wasan sinuwun. Sewu kelepatan diagung pangacami. Yo ora dadi ngopo kangge matur kowe mban-mbane abdine Yai Ratu Banowati kasinggihan mekaten. Kula menika ugi kaget. Nalika semanten kula menika nenggo dhateng keng garwa Dewi Banowati mapan wonten ing Taman Kadileng-leng. Namung semunipun Dewi Banowati kemenika kepengin nglimpekke dhateng kula. Tindak ngaler tindak ngidul kados mboten jenak penggalihipun tumunten kula titi priksa. Kula ngetutaken tindakipun ingkang garwa Dewi Banowati kula nuwun sewu lajeng kula sumerep glibetipun wonten satunggiling piyai kakung ingkang dipun singetaken wonten ing patengganipun Dewi Banowati sinuwun. Sing cetha le momong. Apa sing disingetke dening garwaku Yai Dewi Banowati? Nuwun sewu tadah deduka ingkang sakalangkung kathah. Sing cetha mban, bangane diketok gulumu. Sing cetha. Inggih nyuwun pangapunten Gusti. Gusti Pati Sengkuni. Sing cetha. Anu menapa menika wonten piyayi kakung ingkang dipun singetaken ingkang garwa Dewi Banowati sinuwun. Wong lanang. Inggih. Prabu, koko Prabu atus buntil lampaning kengkulo sandang. Koko Prabu aturipun nemban Banowati ndelik ke wong lanang. Ya, rak tenan ta. Wis deg-degan aku gek-gek kuwi sing bakal dumati. Oh, lole, lole mban. Mban, nek pancen kowe iki iso matur, kowe iso iso genahake. Sapa wong lanang sing wani mlebu nang Taman Kadileng-leng? Kula piyambak mboten mangertos. Namung kula wersu merep glibetipun panembahan kula sumanggaken. Kowe minggat. Nun. Kowe minggat. Inggih ngesaken jawu kula nyuwun pangapunten. Rasa kakehan cangkem. Inggih. Ngesaken jawu. Oh Prabu. Koko Prabu kula nyuwun paduka saged nyepeng dhateng menungsa ya murang tata. Upama kecekel dibondo tangane kerincung sikile ajeng kula obong urip-uripan Banowati ora nyono yen kowe tegel. Kowe tegel karo aku. Nuwun sewu nggel kula aturi sabar. Aturipun mban menika kala wau namung paring dawuh utawi munjuk atur menawi ingkang garwa nembe nyingetaken piyantun priya wonten ing patenggan dereng wonten atur ingkang salajengipun nggir kula suwun supados panjenengan sabar. Wong wedo ndeleke wong lanang ning peturun ing apa monggo niku Banowati nu bojo kula
bojo kula maniku Prameswari Ngestina. Inggih kula ngertos. Mbok menawi menika namung rencangipun. Saged ugi lungger. Kula nuwun sewu, sampun ngantos nggadahi panyokra bawa ingkang boten-boten kaliyan ingkang garwa. Jering ingkang garwa menika Prameswari Negari Ngestina. Prameswari menika sak tingkah dan tanduk lampahipun dipuntulat dening para kenya sak negari Ngestina. Mila Dewi Banowati menawi badhe tumindak alampah bidang utawi sedeng menika badhe dipun petang-petang ingkang langkung jlimet. Jernyatanipun badhe hambebangeri dhateng asmaning Nalindra tuwe negari Ngestina. Mboten kados kawula alit kok nggih. Menika pangkatipun Prameswari. Oh ya disuwek-suwek atiku. Raos kula sampun mboten karu-karuan. Nek nganti Banowati nindaken sewiji-wiji kaliyan priya nika, kula weruh bojo kula kaya weruh sigat petatun. Dewate. Pripun? Kok mulo aman niku bojo kula. Ditinggalin tindih seorang bakal ada orang iri-iri. Oke. Buatan ajeng iri-iri. Oke. Kejobohnya ajeng di balapan. Buat cangkem ini saya ngapik. Sampian itu orang susah kok omongannya sak geleme dewi. Bawaan. Nonton dawa ngir. Kurawa diketapi. Upomong-upong lanang. Sing bidang kali Banowati kecekel. Bonto tangane. Kerincung si gile. Kula dhewe sing arep matrapi pitono. Kula nek non ngestaken dawuh. Oh. Kembang pompong tratepa urung mambat wit ya. Kowe semukang mawar raras batu-batu pat wasawa tak robak tunggun mau mapan nono yang maman kadi leng-leng Bagong. Wes kondo karo kowe to ora sandadak duwe rasa ijigo lawan pekewu durgama sangga runggi aja walang ati kang dadi atimu mara kowe sak lumrahe wae wong apa niki wis tak keparengake yen to taman kadilengleng ki darbekmu kene iki ya wewengkonmu Ngestina kuwi biyen darbek ing sinuhun Prabu Pandhu Dewayana tur to kowe tau tate lenggah ana ing negara Ngestina lah kok dadi kaya wong bingung kaya wong kaya ora sak biasane mapan ana negara Ngestina kowe Bagong. Pekewe. Mboten kepenak ati kula niku. Arep jukuk wedang dhewe-dhewe rasane pekewe dingetke kali abdi-abdi sampean. Tobat, tobat. Ora apa-apa kayandanku kabeh. Yen nganti nyendhu swara karo kowe, kowe matur karo aku abdi gemes tak lereni tak pecat saka negara Ngestina. Wah nggih mesake ilang sandang pangane. Bagong, wonten dawuh. Apa ta sebabe dene Banowati bareng kowe sawana nang negara Ngestina ora atiku seneng atiku bombong. Atiku bungah ora tau sedih. Pendak-pendak kowe tansah nglipur karo atiku batu-batu jebul tinemune ngendikane para sepuh mau bener. Sing jeneng wong urip bebrayan mono ora kewengku dening bondo donya. Wong tentrem, wong bungah, wong seneng kuwi ora mergo bandane akeh, derajate dhuwur. Nanging nggonmu mapan ana negara Ngestina. Utamane ana ing taman kadilengleng iki, kowe tansah nglipur aku nadyan kowe ora menehi kaya karo aku ning atiku kok krasa bunga, atiku krasa seneng Bagong. Karang isa kula nggih ngenten niku. Kula niku nek kon menehi napa-napa mboten saged, kula niku wong sekeng, wong ora duwe, kula wong kere. Ning nek Gusti Banowati bungah mergo kula nggih.
niku nggih ming mbok menawa ming kebeneran mawon. Lah tobat saiki kowe tak tanting gelem ora? Kowe tak tanting gelem ora? Napa? Kowe rasa mulih. Rasa mulih piye? Kowe manggon kene. Wah lah bojoku, anak-anak kula nek mangan pripun, kula wong lanang duwe kewajiban goleke sandang pangan kali anak-anak kula kali bojo kula. Batobat kowe aja kuwatir, bojomu mengko tak kirim pendak sasine tak cukupi kabeh. Anak-anakmu ya tak cukupi kabeh ning kowe rasa bali. Terus status kula teng mriki napa? Abdi. Nemeng abdi wis biasa. Nemeng abdi wis bendinane, nek wing ponokawan niku wis kumancen kula niku didadekke ponokawaning pendhawa. Terus kula tak takon, status kula napa? Kula tak takon. Batobat, aku tak crito karo kowe ya, Bagong. Nggih. Kowe kena percaya kena ora? Nggih, pripun? Sakloke kowe nang kene kok rasa seneng karo Prabu Duryudana kuwi sudo. Piye kowe maksudte? Sakloke kowe nang kene tresnaku karo Prabu Duryudana kuwi sudo. Terus suwe ning suwe bareng kowe nglipur karo aku, Bagong. Batobat, tobat apa ya nyoto apa ya ora pendak-pendak aku ki tansah mapan ning kaca gedah. Ndak sawang-sawang marang awakku dhewe, apa ya bener sing tak rasake iki, Bagong? Ning nek ora bener, kena apa aku ngrasake rasa seneng? Nanging yen bener, lah kok dadi kaya ngene kanan sing kudu tak lakoni. Ning umpama tak tolak, mesti atiku lara. Rada serius iki kita iki. Maksudnya pripun? Bareng meneng kene rasa tresna karo Prabu Duryudana sudo, mlumpuke rasa tresna. Aja kaget lho ya. Nggih. Aku nganu, Bagong. Nganu piye? Anune sapa? Batobat-batobat kowe kok kayane kok kaya kebangeten nggone pengen krungu. Angger kayane niku kaya rasane kaya nyoto kaya mboten e. Bareng aku kumpul karo kowe sawetara lah kok. Keklumpukane rasa tresnaku ki malah karo kowe, Bagong. Karo kowe ponokawan ngapusi. Asli ngapusi. Terus aniki kula duwe kaya apa? Prabu Duryudana niku ratu sugih dhewe sak donya. Ratu derajat pangkate ora ana sing ngembari. Terus sampean srawung kalih kula, terus sampean ngondhon ngendikake nek tresnane karo Prabu Duryudana sudo, tresnane kalih kula niku mboten mungkin. Mboten ajeng kelakon lah. Tenan niku kula ora percaya. Upama niku dikendikake tenan napa ya kelakon. Lah tobat, tobat jroning donya iki apa sing ora kelakon? Yen Gusti keparengake, kabeh mau bakal kelakon, Bagong. Serius? Iya, tenan. Dados sampean tresna kalih kula? Iya, Bagong, aku tresna karo kowe, mula kowe rasa dadak duwe rasa sangga runggi, aja ndodhok ning ngarepku. Piye? Nglekar? Ora. Neng kowe lumrah biasane wae. Yen perlu karo aku rasa basa wong ya nyatane aku wis ngandake tresna karo kowe kok, Bagong. Jane yaning talaga. Kadhi langit mambang tante pas wulan. Ora usah suluh, ora usah suluh. Saking bunga-bungae pikirku, pikirku lho. Ora usah nganggo pikirku lho, pikirku mau, pikirku. Lungguh nganu ngadeg kaya padha karo aku. Aduh. Iki nek kelakon tenan nek ora golek ndok bebek. Ngrekoso aku, mesti aku dhewe sing gedhe abikan. Are saka ngendi iki aku? Batobat, tobat. Lah rak ngono. Nggih. Rasa basa. Nun, ora rasa basa. Ora basa piye? Kowe nyeluk aku Nyai Dewi ngono. Alah, wah gendeng ngimpi apa aku iki. Ya anu sapa? Nyai Dewi Banowati kula wonten paring dawuh, Kang Mas.
modar teng cermut dasku. Kersanipun menapa? Bobok ya. Loh. Nah, kau petan jujuk lho. Aneng kongkos lah bubar. Marah rasi dong apa-apa aku. Wah, wis ning tenan to iki ora meng gedhekke atine Bagong. Mboten, mboten patoban lho. Kula menika prameswari ngantos kula menika lenggah wonten ing ngandhap. Sepatus kula menika saged ngajeni dhatemipun Kamas Bagong. Waduh, duh, wis ora mulih rapopo aku yakin. Yen bojoku modar nang omah mbok men. Anak-anakku do kaliren mbok men. Sing penting aku bahagia neng kene. Ning iki bahaya Banowati. Bahayanipun menapa? Nek nganti kawanguran Prabu Duryudana krewean dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nyipratipun menawi panjenengan badhe dipunpejahi, kula nderek dipunpejahi. Menawi panjenengan badhe dipuntuntung saking negari Astina, kula nderek kesah. Menawi panjenengan dipun kunjara, kula ya kudu dikunjara. Tegese panjenengan mukti kula ya mukti, panjenengan sengsara kula ya sengsara, panjenengan pejah kula ya mati. Ini jenenge cinta abadi. Inggih, mila mekaten. Mila ing saking menika panjenengan sampun adreh, menawi ngantos sak mangke wonten sinten kemawon niki mlebet wonten teman Adi Lengleng. Kang Mas Bagong sampun kuwatos kula nyembah dhek. Ngayomi dateng Kang Mas Bagong. Asli inggih saestu. Ing rekat lambaing rata tanpa antara prating sukune ngargeram kang tumingal ing bong boten pantura dangu praptaning nalindring mandura Prabu Baladewa ing mlebet lenging taman kadileng kaget jula kepati sang Dyahayu Dewi Banowati wau. Bolo Dewa Narpati Tuwinares Tuwinares Loro Kresna Kalangkung Tresnanira Marang Diabanon Ong Marang Diabanon Cinawi Ong. Wah manus maning jajalan sekretaning baune iblis anak. Wah, lah kok bener ucape umban ngematur nang Sang Hyang Prabu Duryudana. Yen to Yai Ratu Banowati ndelikke menungso. Lah kok tadi bar aku tekan kene ora paneng iki Bagong iki. Wah, konangan Satpol PP. Piye, Dik? Tanggung jawabmu kok Prabu, kan bukti kula konjo. Yo. Kula tampi Yai Ratu. Aturaken ngaget raos semana kula tine penyayipun Koko Prabu rawuh wonten ing Taman Kadilengleng. Monggo mboten tali woreng saderengipun pareng kula badhe cemadung dawuh badhe wonten menapa, Yai Ratu? Wonten dawuh. Kula badhe nyuwun keterangan ingkang gumathok. Ngengingi babagan perkawis menika menika mboten namung mbebangeri dhateng asmanipun Yai Prabu Duryudana. Nanging mbebecer dhateng Sasra Wirang ingkang badhe disandang dening negari Ngastina. Niatipun Yai Ratu menika menapa? Inggih. Boten menapa-menapa, kok Prabu boten menapa-napa. Lah kok panjenenganipun wonten mriki Bagong menika mapan wonten Taman Kadilengleng. Monggo sampun wonten embane kematur dhateng sanipun Yai Prabu Duryudana menawi panjenenganipun Yai Ratu Banowati menika nyingetaken sawijining priya. Sareng kula titik wonten ing Taman Kadilengleng boten pangling menika Bagong. Inggih, mila mekaten Bagong. Nun. Ngopo kowe nang kene? Marani yangku. Aja cungmetan. Aja sak penake bu dhewe. Iki prameswari, pun ngerti wong kula mriki ya ora karep kula dhewe diceluk kalih Ndara Banowati kok. Kula teng mriki niku nganti bingung. Malah niki wau sampeyan nek ngerti malah saya kaget. Saya kaget piye?
Dewi Banowati mengungkapkan cintanya kepada saya. Loh, estu kula mboten gawe kawau mau apa wahaya HP ku entek baterene. Are tak rekam e mau nek ngono amen supaya ana buktine kok. Yai Ratu. Kula menen maring adawu. Menapa mboten nanti tidak akan menika mbebangri dhateng asmanipun ing ngroko. Asmanipun Yai Prabu Duryudana. Kula nyuwun pangapunten, kula kasuta kemawon kula sakmenika sampun mboten tresna kaliyan Sunan Prabu Duryudana. Lho, inggih saestu. Jernyatanipun tresna menika mboten saged dipun peksa. Tresna menika mboten saged dipun jiat. Tresna menika uruping jiwa ingkang suci menthol saking lebeting sanubari peparingipun Gusti Mahanasa. Kula nuwun sewu Kakang Prabu menawi panjenengan sakmangke badhe dukani dhateng pun Bagong kepeksa kula nyembetengi dhateng pun Bagong. Sinten kemawon ingkang badhe kendhak sikur kaliyan Bagong? Mangke menawi Bagong sakit kula badhe nyakiti awak kula piyambak. Menawi ngantos Bagong menika pecah, kula badhe nglampos diri. Walah dalah karepe dhewe. Cetha yen to Prang Meswari Ngresna kuwi jeneng putri ingkang lobok kembene kendho tapiye. Ora pantes kinaro patuladaning para kawula sanegara Ngastina. Ing atase Prameswari kok ramban-ramban tresna karo wujuding kere getibal 17 sing jeneng Bagong. Yai Ratu, wis ora ana gunane aku gunake tanceping tata krama marang Yai Ratu Banowati. Nyatane wis wegah nama wewarah nampik pitutur becik. Ngorek-orek marang pasuryaning Yai Prabu Duryudana, ngorek-orek marang pasuryaning Nata Mandura Prabu Baladewa. Bagong, kowe ora minggat saka negara Ngastina. Wah, glandang nenggala legane atiku. Nek kowe arep gendak sikara karo Dewi Banowati, iku padha karo kowe natoni atiku bel. Loh. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Ah, tuntang bol kok ora gelem. Matobat, sopan ngremenaken, ngremenaken kamas panjenengan mantun kalian Kakang Prabu Baladewa. Santai wae. Santai. Tresna kuwi abot, Dik. Tresna kuwi abot. Sapa sing ganggu gawe karo kowe? Aja kok menungso dewa muda tak tandangane. Matur sembah nuwun. Ha, santai ya. Inggih. Memburi kana. Inggih, ngesnaken dawuh. Ditebahi. Inggih. Engko aku bar perang langsung sare ya. Inggih, ngesnaken dawuh. Kowe adus sisan. Nun, adus sisan. Inggih, ngesnaken dawuh. Saiki arepmu piye, Mas? Lho. Wani karo Baladewa sing tak wedeni amamu. Kae garwane Kyai Prabu Duryudana, Dewi Banowati wis ora seneng. Wong iki nek bebrayan landhesane wis ora tresna, ora bakal iso apik kedadeane. Ah, Banowati seneng karo Bagong. Mula ana tetembungan Girilusi jalma tan kena kinira. Nadyan mung sak Bagong mbok menawa dina iki Bagong entuk rahmating Hyang Mahanasa, entuk katresnaning Banowati. Opicak po aku disenengi wong wedok kaya ngono kok ora tak tampa. Lho, ning kowe wis duwe bojo, apa gat? Apa ora masalah? Bojo jak omong gagap-gagap kok. Diopeni nggo ngopo? Wis blanja, Bu. Durung. Mangkel aku. Biyen ki lancar bareng wis anak-anak kok gagap-gagap. Wis ngliwet durung, Bu. Wis ning mlemem mletes. Ngarmuni penake pe. Ra tekan-tekan. Wah, glerene anak wak titipke panti asuhan. Rampung daup karo Dewi Banowati. Prabu Duryudana ngerti aku daup karo Dewi Banowati, sok. Kena serangan jantung. Mlebu ICU, kae napas buatan ora ketututan, mati. Aku dadi ratu nang negara Ngastina. Wah, dapure, dapurmu kuwi. Loh. Malah ngece karo Baladewa. Ah saya ngunake dapur wong tuwa aku karo kowe kok dapur-dapurke. Bagong, Nun. Kowe wani karo aku. Nun sawu nek
pisan niku lho paksa wani niki perkara cewek. Niku perkara angel golek-golekane. Nek perkara duit ora masalah. Nek perkara lemah ora masalah. Perkara apa-apa ora masalah. Nek perkara wong wedan iki sedumuk bathuk senyari bumi. Kula rung tau ndumuk bathuke Banowati. Kula nek nganti sampean ajeng mepalangi karepe Bagong rawe rawe rantas malang malang putung wela metu jopo ayo maneman ayune kaya ngono tok ke jopo terus meng apa padha wae ngene padake wah panas mari jajalan ora minggat kroyok Kurawa ora minggat gegulung jeneng aku Balaja. Apa keperanggul mungkin ayuto kebabak nyobawat nyobentar bawat nyobentar oh wah kaget aku bareng Kanjeng Koko Prabu Mandura paring jauh karo Soto Kurawa yen to sing nyolong Banowati Kakang Bayu Banowati wujute ponokawan sing aran Bagong dasar para nyata Kartomarmo iya lho ora basa karo aku lho calon adikku lho adi piye adi ipe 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 piye ipe mu piro ha telu setengah nyandak ora iki malah aku bingung ngomongan karo kowe bingung aku nek omong dhewe bingung arep ngopo kowe rantak-rantak lan kuring para Soto Kurawa nyekel Bagong kowe aku penjahat kok aku pesakitan apa ya kok harus dicekel salahku nggak apa luputku nggak apa kok wani nresnani Kakang Mbok Ayu Banowati saya ngomong tresno ora aku sih neng Mbak Yumu Banowati ngomong tresno karo aku kowe kok nompo kowe rasa selak kowe aja munafik upama kowe tak takoni saiki nek Banowati omong tresno karo kowe kowe nolak nolak Munio, kowe nolak ya? Muluse kaya ngono ya tak tolak. Hah? Gene ra iso wangsulan, normal mo, Karto. Aku menungso normal. Aku ndek akal budi. Nek ana wong ditresnani wong kaya ngono kok muni, aku mo, aku wis ndek bojo. Wah, telek. Kamanungsan wae sing diétung aja sok suci. Oh, macem-macem. Ayo, muni ya. Mula tak labuhi tenan, tak labuhi tenan. Wis tak niate pokoke. Wis ben apa-apa supaya entuk Banowati. Kowe wani nyenggol Kakang Mbok Ayu Banowati tak pecah sirahmu. Monggo mau tak senggol iki. Tak singgol nopo. Apa kowe perlu ngerti? Tak kandhane ana kowe mung kepengin. Pecah siramu, pecah genti siramu. Oh,
kedadian. Jeng berang lho. Lah piye? Bu Agung kula antem ora dirasake. Bareng gelem males jijiki, Mas. Dilati rai. Terus kabeh. Mungsu menungso kok kaya mungsu kirik. Lho niku, Mas. Malah mbaung. Lah wis. Upama Kurawa iki takon mungsu Bagong kabeh mesti ming malah do kewirangan. Kakang Durna. Pripun, Dek Pate? Sing nyolong Gusti Ayu Banowati Bagong. Terus Kurawa pripun? Kurawa ora ana sing monggo mulya. Upama kula ken maju mesti kewirangan. Nggih, nggih, mboten sah suwe-suwe. Nggih. Kula sing langsung maju. Bagong mana kawan? Kowe kena diprenggake becik apa ora? Ora gelem tak kena diprenggake becik aja nglakon dosa tiban cundha manek. Ora nglakon tinjo magret aja tutup kelakonmu. Durna sing maju rada abot iki. Nek ora tak wirang-wirangke tuman wae Begawan Durna. Ayo maju kene, mungsu Bagong ora isin aja juntang. Ana kawan Bagong. Kok kaya tau weruh to aku. Isen aku manuk panek jajaran. Pun Kakang Durna. Mbah. Kok embuh maju dereng suwe kok wis mundur. Mancing setan kok Bagong iki. Lah pripun? Lah pripun? Lah pripun? Saman wis weruh e. Dereng. Lah kepanjingan apa kok dadi sak cetane dadi sak sediane ana. Bagong Malik jaran Dek Pate. Mongko pun jengking. Kula mandegrek niku pas teng riku niku.
terus dibiak-biak dhewe nika. Buntute dungkah-ungkake, waduh, kelingan sing ora-ora tempate. Kelingan zaman semana. Zaman semana ki lawange ketok ciute. Kula ajare. Nek ora ndodok. Nguyuh panen. Pripun mawon? Kurawa panci mboten majeng sedaya. Mergi nek kula ken majeng sedaya, malah ngerunde wetu mengke mboten ajeng kelakon. Mboyong dateng Bagong. Terus Kakang Durna majeng dipun wirang-wirangaken. Diwirang kurang pripun? Bagong malih wujud jaran. Kula maju kula ya wirang. Bagong tadi nopo? Tadi kire. Patih kok meng didepi kire. Kok ngerti mak eman kula nggih. Sampeyan iku patih. Panganane kaya ngono. Mula ya diwirang-wirangi Bagong kaya ngoten. Monggo kula semanggaken. Wah, latri seminggah. Kon piyak salandan Wadyapala Sata Kurawa. Eh, Bagong, ora minggas para ping Prabu Baladewa gretel nenggolo jeblok ketemu Baladewa. Eling-eling kula ora Bagong. Nalika semanten ditangkeng dugal kewarisan Sumurup Nata Mandura Prabu Baladewa. Ngliga Kyai Nenggala murup sak obor. Dadosaken gagating driya kula ora Bagong parandiring mangke jroning wani ana rasa wedi. Ing Cipta Arsa mlajar parandine kasurung tanggel jawab. Mila kinayoman dening dewane cal wujuding kula ora Bagong Nata Mandura Prabu Baladewa. Semalane ngrat. Glagleng jagan panus maning. Panus maning apa ya? Lali e, anak ya udu Baladewa. Nek aku iso dadi Baladewa. Amun srawata jamran tembangin pojo padha. Iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Nalendra Mandura. Wilelele. Kowe wani maju nang arepe Prabu Baya, tak tunggu nang kene we Baladewa. Lho. Lho iki piye iki? Lho iki aku kok ya kok ngedep kaca iki piye? Kaca sapa? Lho. Lho iki iki sapa iki? Iki sapa iki sapa ngawur? Iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Ya Balarama, ya Waning Pinta, ya Wasi Jaladara, ya Anom Sucandra. Wah setan iki. Iki setan iki. Iki suarane Bagong iki. Ais aja ngawu gawar ngawur. Iki Prabu Baladewa. Wah, guguh karepe dhewe. Kowe dudu Baladewa. Baladewa. Ingsun nedeng wae lagi wae kundur marang negara Mandura karo Nsih karo Dewi Rawati. Wah, setan. Wah, kowe Bagong kowe. Kowe nyina karo Nata Mandura Prabu Baladewa.
kowe ngene karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyek karo Nata Mandura, kowe ngilani dadane Nata Mandura Prabu Baladewa. Gede. Kowe sing ana petik cedhak kowe. Ora iso kowe tiru aku, ora iso kowe. Iso wae. Kowe kecepetan nek le omong. Angger alon-alon ya aku iso ngrekam. Ah, ora bakal lo. Mati teh mati dhisik. Setan alas gugu ngarepe dhewe. Wah, Bagong kaya winongmong dening dewane. Karo sapa-sapa iso menang karo sapa-sapa iso unggul yudane. Ya, apa entuk kira Baladewa kalah karo kowe? Yai Ngestina, sampun ngantos kuwatos enggale. Wah, kowe tak kandhake juragan mumbuh datimu kowe, Bagong. Tresno saestu kalian Pun Bagong kok Prabu menjenengan mentolo mejahi dateng Pun Bagong. Kula sampun mrapros kula badhe nderek pecah kula badhe nglampus diri kok Prabu. Ya Ratu. Ya Ratu. Kula wonten maring dawuh. Aja kuwatir. Sing gedhe pangapuramu ya Yayi Ratu. Yen Bagong wis tak tugel gulune. Batobet. Kula mboten saged gesang mrai mboten kaliyan Bagong kok Prabu. Kuwi tenan. Inggih saestu. Lihatlah. Batu-batu, piyai kok senengane gawe kuwatir lho. Ini kuwatir, ini tak jiti kabeh. Gumun aku. Ini ngatasi wis kuwatir. Menjenengan tak kira nek seduh apa piye. Lha menjenengan cah tadi Baladewa. Iso. Batu-batu, kan gumun kaya, tak jiti. Rada-rana. Batu-batu, mau mengko. Atenan. Mengko tenan lho iki. Iya. Aduh, tangannya mana tangannya? Menika. Manine menggon tangan kowe. Manine menggon tangan kowe. Aku nek ngambung kowe iso ilang dasmu. Cangkeme gedene ra jamak-jamak. Langsung selup langsung ilang. Mangke pian yo kula ilangke lho. Tenan. Wah, senengane iki mbeda rasa lho. Ah, nani bayang aku sing werna-werna. Aduh. Yai, kula wonten dawuh, aku saya inggih ngertos. Ngapunten. Keringetipun ngantos kados mengaten menika. Lho, kok benjang siram. Ngapa ta? Keringetipun ngantos mengaten menika nek dicedhaki mak sentup. Wong seneng ki mambu ra ketok mambu. Wong seneng ki apa wujude ditresnani. Batobat nggih. Kula lapi. Batobat piye? Kilo nggon cengel barang. Piye cengele kaya cengele abis. Cengel kok kelawu. Mbok sesuk perawatan. Tak kosokane. Lha tak karang ya kepanasan. Omahku kan wetan.
aku nek mangkat nyambut gawe srengenge saka wetan cengel kepanasan. Engko nek mulih srengenge nang kulon cengel kepanasan. Mula sing kenceng kene cok. Iki. Monggo kula dhaken mancing wonten iki. Palereman ngaso sawetawis Lurah Bagong. Ayo, asli lho iki. Koko Prabu persasat kadidine ngentosi sileming malwa gabus kumambanging Silokresna parandene sak mangke paduka sampun kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta kadidine lumampahing wanci pula kepapak obor sosro biar padhang trawangan. Koko Prabu sawetawis lenggah kula ngaturaken pambagyo pono krami sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu ing Dwaraka. Yayi tansah pinangane kawidadan niring sami kula sowanipun ing Raka ing Dwarawati asung pambagyanipun Yayi sampun kula tampi karya bombong raos ing manah kula namung kepareng wong kula ngaturaken pudya pangastawaning pun kakang kunjuk ngeso paduka Yayi Prabu kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu. Kresna hakangku. Aku ngaturake basa aku katuro. Dimas katengpun Kakang Werkudara ndak tampa. Ora liwat pengestunipun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadi aki jimat. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, iya. Arjuna, ndak tampa sing diatur bekti kalawan pun Kakang pengestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dajanun ing kasantosan. Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk. Iya ya kembar. Ndak tampa pangestu Tampanana kembar. Iya kula pun dinggo jimat niku nggih. Kula pun dinggo jimat aripe Koko Prabu. Yayi. Sumangka sumanipun ing Raka Indrawati. Mituhu dhateng nawala ingkang sampun kula tampi bilih ri kelenggan sak mangke ingkang Raka tinimbalan sowan muter gari Ngamarta. Mengko saraos kados pundi? Mugi para ngamba barono ingkang dateng ngeroko ing Dwarawati Yayi. Koko Prabu mboten badhe ngrembak perkawis negari Ngamarta miwah kanalindranipun ingkang rayipun punta babar pisan mboten namung nyandadosaken sengkel raos ing manah kula kodeng sutaning manahipun ingkang rayi krana tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi woro nadyan dereng wonten aturipun Kiai Semar ingkang katur dhateng ingkang rayi ing Ngamarta nanging krana saking raosanipun para kawula saengga sampun dumugi wonten talinganipun ingkang rayipun Puntadewa bilih panakawan ing Ngamarta inggih menika pun Bagong. Koko Prabu dinten sak mangke nandhang sakit utawi nandhang ruga ngemuti bilih Pandhawa menika tansah ginolo wentah dening para panakawan malah saking pangraos kula tanpa pamomonging Kiai Semar sang saat majanipun kula kinten Pandhawa mboten saged mukti ngawi bawa Nyakrawati kados dinten sak mangke menika milodoh nyono cerak nyono sami mestani menawi kula supe dhateng kawontenanipun panakawan kuwatos sing manah kula adeging para Pandhawa cinacap dening para kawula sinengga satunggiling bendoro ingkang supe dateng kawontenanipun abdinipun inggih menika panakawan. Mila Koko Prabu kawontenan kados mekaten menika kula namung jumurung dederek kersa maduka Kanjeng Koko Prabu menoping kedah kula tindakaken jagat waisaning kubur wayah tur jagat Yayi syukur menawi paduka Yayi tasih emut dateng labananipun para panakawan ing mekaten Pandhawa tansah ambumi tegesipun nadyan sampun ngrengkoh kamukten derajat pangkat ingkang semanten menika kala wau parandiri mboten supe dhateng menapa ing dados labetanipun para panakawan. Koko Prabu kasinggihan mekaten mula Werkudara nggih Gandeng Yayi Darma Kusuma wis paring dawuh kaya mengkono alapa tentupun Kakang lawan Siadi apa dene Janaka luwih-luwih Yayi Prabu punta kersa tedhak marang karang kadempel tilik marang kananing si Bagong ingkang kondange sarta pawarta ingkang wis mebar Bagong nandhang lara saora-orane tilik marang kananing si Bagong syukur bage bisa dadi sarana waluyaning panakawan Bagong Bratasena
ing permara remangos wiyung ambrangang kati karunaning kaswase ong yaning marga memalat kum dosang gondo wastrat mojo ong dereng antos paripurna sami balwacana kasaru ing mlajar-mlajaran kinata Mandura Prabu Baladewa karya kagiat sangya para Pandhawa. Kumulung mangung siring saka Kurawa kambahung kesro katite merut layut sagung proratu oh koko Prabu ndadosaken kagiat sotaning manah Rawuh Paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepepoyan. Koko Prabu wonten menapa? Wah, bule kakangku gawe kaget. Ana apa bule kakangku? Koko Prabu wonten menapa dene Paduka rawuh ingkang kados mekaten? Yayi, sewu-sewu kalepatanipun ing Raka Tadawadana. Anggen kula sowan mongko tanpa cecala ingkang saderengipun. Karana sumengkaning raos ingkang tan bangkit pinambeng daya-daya kula saged pepanggihan kan kadang-kadang kula para Pandhawa badhe ngaturaken lampahan ingkang bebangeri wonten negari Ngastina. Kenging menapa Paduka paring dawuh ing mekaten? Koko Prabu wonten menapa? Kenging menapa Paduka paring dawuh ing mekaten? Kresna, kula wonten paring ngadawuh. Werkudara, nggih. Arjuna, kula wonten paring ngadawuh. Cetha, nadyan ngumandhangi para Pandhawa kitresna asih kawan ponokawane. Nanging tresna sing para Pandhawa marang ponokawan mau digunakake kalodhangane dening para ponokawan. Ingkang gawe wirang marang Ratu Ngastina, gawe wirang marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu Paduka paring dawuh menapa? Menapa wonten lampahan ingkang magepokan kaliyan para ponokawan teka mekaten ya sing pangandika Paduka Kanjeng Koko Prabu? Yayi, kula wonten paring ngadhawuh. Ngastina geger. Amargi sedaya para kawula ngraosi dhateng lelambanipun kadang kula Yayi Ratu Banowati. Yayi Ratu Banowati sak mangke nyingetaken satunggiling priya mapan wonten ning Taman Kadilengleng. Sareng ingkang raka nanjaken sinten ingkang dipun singetaken dening Yayi Ratu Banowati? Mboten kanthi kanyana-nyana punakawaning Pandhawa inggih menika Bagong ingkang gebang kalawan anak Prameswari negari Ngastina. Koko Prabu. Nggih. Menapa ing Paduka ngendikaken menika menapa sampun wonten bukti tuwin dasaripun Kresna? Aku wis sadu arep dhewe karo Bagong. Malah Bagong mirah-mirahke karo pun Kakang, nganti pun Kakang disurahi dening para kawula sanegara Ngastina. Wah, ora nyono. Kabare gering. Kabare loro malah tekan negara Ngastina. Eh, lah dalem Werkudara, aja kesusu lho. Mungko mundhak kesluruh dalan sing kleru. Aku ngerti pambeganing Bagong si Adi ya wis apal marang pambeganing ponokawan. Yo. Ning Janaka sing ora sronta. Tumuli klepat ninggal negara Ngamarta.
mergo pun kakang ngerti apa to sababe Janaka nganti kaya ngono kahanane mergo Koko Prabu paring dawuh yen to Bagong gebang kelawan Prameswari ing Stina Yai Ratu Banowati. Yai, kasekecan lenggah ing lakon prayogi kula badhe anungka pelajaripun kadang kula panengah. Koko Prabu, kula titip jiwanane kadang kula pun Janaka. Arjuna, kula nen maring dawuh. Ya bener. Aku ra maido kaya ngapa to kebrongoting rasamu. Tumuli tanpa pamit kowe ninggal Parapatan Negara ing Amarta klepat. Kowe arep nendi? Ngumpati dateng Bagong. Mirang-mirangaken pakartinipun Bagong menika mboten namung ngorek-orek. Dateng pasuryanipun bendoro ing mboten badhe ical selaminipun gesang. Nanging ugi sampun nyamah dhateng asmanipun Koko Prabu Duryudana ing atase derajate Bagong teka wantun nggih bang dhateng Kakang Mbok Ayu Banowati. Menawi Bagong boten emut Purwodaksina paripaksa, kula sampun boten badhe suka pangapunten dhateng pun Panakawan Bagong satemasak mangke kula badhe negakaken Bagong badhe kula pejahi. Larak tenan to. Kosek to. Aja nganti kesusu ya Janaka petungan nganggo narasing ganep. Ndak kira Siadi wis apal marang pambeganing Panakawan. Apa ya kelakon ing atase Bagong? Kuwi kok nggih Bang Yai Ratu Banowati kirak tuwuh tandha pitakon to. Ya bener apa ora? Nadane ingkang paring pangandikan mau Koko Prabu Mandura, nanging kosek to Janaka, Koko Prabu Mandura ku ya menungso ing kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Nggih. Lah yen nganti sisip ngendikaning Koko Prabu nek nganti wis kelakon mateni karo Bagong apa kowe ora bakal kelangan. Inggih. Saiki ngene. Kowe ora usah jumujuk marang Negara Ngastina kepareng Paduka. Bagong tilik ana ning Karang Kadempel. Yen pancen Bagong ora ana teges Bagong pancen dadi maling ana ning Negara Ngastina. Nanging yen Bagong ana mengko takonana sing apik-apik. Karepe piye niate apa? Mengguyon Bagong wis ngandhakake timbangan ing kanthi permati. Bener lan orane Bagong mau yen pancen luput pinatrapan denda sak bobot lawan keluputane. Elinga Janaka, Ngamarta kuwi duwe pradata adil, duwe pradata hukum ingkang wajib dilakoni dening saben kawula Negara Ngamarta nadyan kuwi satriya. Mekaten Koko Prabu. Sabar, aja nganti kesluru. Inggih, ngestraken ayo. Tak kanthi menyang Karang Kadempel. Yen pancen Bagong iku kuwi iso ngandhakake lan apa kang dilakoni Bagong mau pancen kanggo bebener aja mbok dukani lho Janaka. Mboten Koko Prabu mistaken. Piye? Prangira babar pisan anak bae. Ngantos kados mekaten. Ayo tak omongi to. Aku ki ora padha karo kanca-kanca liyane. Nek kowe maksa ayo terpaksa. Tobat. Piye temonjo ta? Tobat. Wis pokoke tetep kowe dadi tetimbang aku Banowati. Ora ana wong wedok ingkang bisa ngganteni marang sliramu. Menika estu nggih iki Lurah Bagong. Heeh. Kowe ya ora getun ta pegatan Durudana? Mboten. Kula mboten. Mboten gadah bondo donya, mboten gadah derajat pangkat, mboten apa-apa matur semanding kan Lurah Bagong.
Ayo. Wonten setunggal ingkang minangka dados keunggulanipun kula Bagong. Ayo. Menika lho angin kula mlampah sampun mboten jejeg kados mengaten niku. Menika keunggulanipun kula Bagong. Ayo ayo piye meneh karang mbuh iki. Aja semene iki aku ya ora ngerti. Radong aku. Inggih. Namung sak mangke dosmune apa napa-apa ana wong teko rene. Nek kira-kira aku ora iso nglanggati pokoke njaluk mati bareng. Nek wadene isih iso dipekonah utawa dilawan sapa sing ora setuju hubungane awake dhewe. Inggih. Pokoke rawe-rawe rantes malang-malang putu. Nek kira-kira entuk manggone Ngestina, kowe karo aku kawin lari ya Banuwati. Inggih. Pokoknya kulon derek. Menungso ora tatanan, menungso ora hidup isin. Ing atase kowe katon tak oyak melayu nyemplung segoro. Lah kok wis ndedeple heneng kaman kadilengleng Kakang Mbok. Kakang Mbok panjenengane mut kalian kula menapa mboten Kakang Mbok? Tobat, tobat Dimas Janaka. Inggih. Kenging menapa paduka nglanggati dhateng pun Bagong menika? Tobat, tobat sing ndek pangaku ramu ya Dimas. Ya mergo ketukulan rasa tresna ning atiku pasanganku gelem ladeni kelawan Bagong. Nah ingatan menopo Janaka dipun kawonaken. Batu-batu orang ada yang bisa ngalahke Bagong lho Dimas. Batu-batu orang ada yang bisa ngalahke Bagong. Malah sing gede pangapuramu yang tau tersenang warung Dimas Janaka. Ya wis sudah malah saya kita ngatone wis ora ana. Dengar arep meng kayang ini yang nuwun sewu. Saya ini ngeleleng aku saya. Bagong Nun, ayo, kowe tak rangke tak atur akhir ratu Ngestina. Mboten ajeng gelem kula ajeng kawin lari kali Banowati. Tak pecah ndasmu, mang pecah nek iso. Janani temen tibani tangane Janaka ora dirasake kedhep wae ora tiban pusakaku tinjung akhirat nyawamu mong tibake mengke kula tak tinju kali kanca-kanca kantor omonganmu sak penake dhewe pecah siramu mang pecah nek iso. Menang perang mesti kula hadiah isun. Anu ya isin nang. Betul-betul. Nek ngesun pipine kaya arep tetel. Diserot banter panggih cangkeme ambane ra jamak-jamak. Ngece. Mboten, mboten kula remen, kula remen. Wae sapa sing arep ganggu gawe awake dhewe? Rawi-rawi rantas menang-menang tak butuh. Inggih. Ya wis kok ya ora jeleh-jeleh ngono lho. Ana ya ngambu wong ayu ora ono jelehe. Nekat banget.
Koko Prabu elok. Lho elok piye? Kala wau Koko Prabu pirsa piyambak Bagong mlebet samudra. Iya. Lah terus sareng kula dumugi wonten ing Taman Kadilengleng Bagong sampun wonten ing mriku. Elokipun malih Bagong kula dawai. Kula jempalani mboten dipun raosaken kula ngliga curiga. Bagong kula suduk mawi pusaka. Mboten menapa-menapa. Tumunten kula dipun getak dening Bagong kontal dawah tebe. Wiladalah. Koko Prabu merisani kaca paesan iya. Lajeng kados pundi Koko Prabu? Aja kok kowe pun ngakang kowe ora wani adu arep kok Arjuna. Inggih. Lajeng kemareng paduka golek jago wonten pundi estu ayo melaku. Pendhita Janaka kasinggihan. Kok le nyadik men. Penemban, kowe sapa? Nyuwun prisa dhateng kula. Kula begawan Gada Gitik. Gada Gitik, nggih. Pertapane ngendi? Ngebong. Pendhita kok omongane ngawur. Ora dipesen kok. Momen dijenengi tok pertapane ora dikeki. Lho, sing jenengi sapa? Rahasia. Banjur dibadarke saiki. Penemban Gada Gitik wonten dawuh sampean sinten sinuwun? Aku Narendra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Wong jane kowe wis ngerti kok dadak takon. Koko Prabu kok ketinggalipun sampun tepang. Nek kowe urung kenal, nek aku wis tepung. Enggang wingking sinten Raden Janaka? Titis pendhitanipun Titis. Kok ketinggal pasuryanipun Raden Janaka kok ketinggal slintir. Apa? Slintir slintir jleklutrut. Menapa bibar kecalan sesi demanipun? Kamu ngene iki ngapa? Janaka wonten dawuh. Kowe iki mung kurang titi, kurang titis tegese nek kowe iki jane ngemake nganggo permana jati mestine bakal ngerti. Gada Gitik kula wonten dawuh. Aku njaluk tulung tak tulungi ora kira-kira. Jelas. Yakin tak tulungi. Ana maling ning negara Astina. Jenenge Bagong. Wah, penyakit. Sopo sing penyakiten sapa? Mboten nonton, mboten nonton. Nek kowe iso nyekel maling sing jeneng Bagong mau kowe njaluk apa tak turuti. Wis to, njaluk apa tak turuti. Dadi manyan kepara nyata nek ngestinane iku wonten maling to? Iya, manyan ngono. Wah, keparat kok arepe dhewe. Kula tandangane sinuwan. Sinuwun kok sinuwan. Kula tandangane keparat. Koko Prabu, mbok kula dipun maringi dawuh sinten? Kok saged? Lah iya, mulane kowe iki takon ngati-ati, takon sabar. Wong lakone kaya ngene to aneh to? Aneh. Lah wis didelok wae nek ora percaya. Yen kowe ora percaya karo pun Kakang ditonton wae bener ora ucape Kresna. Thank you.
nganti wis entek tisu pirang-pirang. Angger diambung kelomoh. Lah seneng iya. Lah seneng. Tresno, nat Kang Mas tresno. Wong piye to kowe iki ora? Tobat. Ngambung kok kaya ndilat. Aku nek ora do rapenak atiku, mboten sekecane pun dos pundi. Aku sing ngambung terus e. Ora ana balasan babar blas. Mbok aku iki diambung. Ngaten menika carane ngambung menika ngaten menika. Siti ning muni. Oh iya. Aku wingi jero ning muni. Atobat. Isa-isane nglakoni, isa-isane nglakoni. Sapa iki pendhita Armati ndene? Armati matamu. Lho. Suarane kok padha karo aku padha wae. Iki sing gawe masalah. Nganti aku doyah-oyah karo Ndara Janaka, anusa Raden Janaka. Nyemplung segara ditulungi karo si sapa jeneng iki Barjo. Sapa? Sapa dewaning samudra iki sapa? Baruna kok Barjo. Barjo wis Barjo arep dadi kiai saiki. Apa-apa digawe kleru, apa-apa digawe kleru. Sapa we? Begawan Godo Gitik. Ayo tak balekke ora Dewi Banowati. Ora bakal tak balekke sawat watu genuk saka kandhane. Ucap kaca itu nalika semanten. Begawan Godo Gitik sigra amusti pusaka paringanipun Sang Hyang Baruna wujuding sela aran watu genuk den sawataken kenging angganing Kilurah Bagong mapan wonten ing taman kadilengleng ical wujuding Kilurah Bagong nenggih degya kala sapu jagat. Iki kaya degya sapu jagat inggih sinuwun. Kowe ingkang ngreksa ringin kurung negara Ngendraprasta kasinggihan mekaten. Lah apa to wigatine lah kok dadi kaya mengkono lalakonmu? Nggih, estunipun namung nopi dhateng panakawanipun bendara-bendara kula para Pandhawa. Dangu kula mboten damel lampan wonten ing jagat mila. Kula nuwun sewu, cara menika kinarya nitik dhateng kasetyanipun Dewi Banowati. Tuwun kaluhuranipun Dewi Banowati. Weh lah dalah. Ya wis ento kaya mengkono kabeh wis katon padhang baliya marang negara Ngendraprasta tetep tunggu ning ringin kurung negara Ngendraprasta lho niki ngestakaken dawuh sinau. Aku ngerti karo kowe Begawan Godo Gitik, aku iki ngerti karo kowe. Ha nek pun ngerti alhamdulillah. Terus niki kula le bali wujud kaya asale pripun? Kuwi urusanmu aku ora ngerti. Wah, cilaka iki. Masa mung arep bali kaya mau dadak nyemplung segara. Ya nek ketemu Barjo, anu Baruna. Nek ora ketemu modar aku. Wes cilaka. Dara Begawan Godo Gitik.
Nggih, ning asine kula dudu begawan godhog gite. Kowe sapa? Kula Bagong. Bagong sing teng taman pun modar. Kula diwangsuli kaya wingi, Ndara. Bali yo karepmu, ora yo karepmu. Duh, kula niku mengke bengi sing pentas. Nek ra male Bagong sing ngancani Petruk, kale gareng sapa? Wah. Iki ora tanggung jawab tenan. Ngrekoso iki. Weh, penembahan. Penembahan cengelmu. Kok malah nesu to? Aku, Truk. Aku. Raden Hartanto Bagong saka Prenten. Jupure ra. Boyo wis ora salin le, salin. Bapakne ndi kok nyalini aku gak. Baduke. Panas, Pak. Pak, panas, Pak. Pak, panas, Pak. Jandruk. Kabeh wis padhang, kabeh aku wis iso malih kaya wingi ngene. Heeh. Bagong sing nang Taman Negara Ngastina ya wis badar. Badar sapa, Gong? Anu jam sapu jagat. Oh. Sing tunggu kringen kurung negara Ngendra Prasta. Woe dan truk drone kae. Endi? Kae mbok nonton galo apa nek ditonton saka kene? Endi? Kae Ndara Werkudara perang Roh Kurawa kae. Wah. Wah didak kowe. Ora taya saiki Dursasana disipat barat. Hooh iku ngah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.